Karo mlaku. Sing ngendang ijan. Elak tenan. Pas sing anu sing bojone. Dolanan. Pas sing nyanyi wong omah semangat aja, Mak. Ayo Mas, kijing mireng ayo Mas. Kijing mireng, kijing derengetan. Lan jerengone dadi rambutan ayo Mas. Kijing mireng ayo Mas. Kijing mireng. Dunak komediun Koso penak kok emoh medun Ayo Mas, kijing mireng ayo Mas. Kijing mireng. Ki parian ngono mandek. Yo, parian. Oh, yo. Surabaya kota Lamongan barange dawa ngrusak bolongan. Ayo ayo Mas. Mbak ora saru lho. Ayo Ora Mas. saru lho. Ayo Mas. Terus Kijing piye? mireng. Dogemak bunter-bunter rasa penak. Kiyer Kiyer, kiyer. Waduh, jan yo. Ayo Mas. Ah, Kijing mireng Mas. iya iya. Jolalilo, jolalilo. Kijing Variane mireng iki. kayak jola-joli pinter ra mbok. Kaya jomplangan. Ayo kok jomplangan. Piye? Sik, mikir iki. Rekreasi nih ngene iki ra ya. Trek gandeng ke momotop. Ah, kulino nyegat kowe. Sik, moh. Kulino nyegat rek gandeng. Sik, dah. Aja kuwi. Ndek iki lho sing mare bojomu ki lho. Piye? Mano empret ketiban celurit barange nyepet ngenteke duit. Ayo Mas. Ayo Mas. Terus Ayo Mas. Kijing mireng. Tembok deng calon teh. Jare kapok kok jaluk. Ayo Mas. Ayo. Ayo Mas. Ayo. Ayo Mas. Kijing mireng. Jolali Mas. Jolali Mas. Jolali. Nek ndi jomplangan piye to? Ngene iki berarti pinter bodoh iki. Kreasi yo ngene iki. Rekreasi nih ngene iki. Wo, kreasi. Rekreasi. Ndang neh kowe. Apa neh iki? Entek parikane kok. Masa entek. Hah? Kowe genti. Oke buat saya lagi. Apa ya? Yo, Ya wedok genti wedokan. jan iki pengendangnya penak banget lho, Mbak. Demit wae urung muni kae. Urung muni ya, gak ketok penak men lho. Kupingmu sowak. Yo, kowe parikane sing penak. Parikane apa ya? Awan-awan jondeng karetan, neng karetan akeh ulas. Ayo Mas. Piye iku ora parikan kuwi? Kurang yo. Kijing mireng, ayo Mas. Kijing mireng,
ya. Lumayan.